Hutan ae. Hutan itu adalah anugerah. Loh. Oh, yang diturunkan dari Allah itu anugerah. Betul. Nah. Tapi lek sampean tuwe dandan samber bedhek bathukmu pecah. Ga iso bledheke sing tak samber dhewe ya mbek aku. Lho. Ya apa? Mbok kira iwak ta? Lho gak wani bledheke ku nyamber awak dhewe. Kok iso? Lho soalnya awak dhewe di bawah naungan ana ana ondo genteng. Naungan naungan. Ana sing luwe dhuwur teko awak dhewe dadi gak iso kesamber. Kecuali nek kene tanah lapang, lah itu iso. Helikopter iku ya. Wah, bahaya iku. Helikopter. Iya. Lho cari sing luwe dhuwur apa lek helikopter? Enggak wititan. Diapakno? Terus oma-oma luwe dhuwur iku iso disamber bledek. Oh. Nek awak dhewe gak iso. Bawa jaring berarti bledek. Lho enggak. Jaring disamber. Nyamber enggak jaring sih, Cak. Samber sing blablabla dhuwur. Oh, kilat. Kilat tak no, lap-lap iku kilat. Ngawur iku lak montor sing mlaku iku kilat. Sepeda motor iku kilat. Titipan kilat iku. Titipan kilat opo opo? Aja udan-udan, tuwek-tuwek, saiki musim udan, musim angin. Masuk angin. Musim bledek. Lho, angine gak wani mlebu nang aku. Soale. Yo, soale. Wis tak semen. Lho awakku tak semen gak iso mlebu angin. Dadi mendal tok. Mendeng kok iku. Lho ono awak di semen bareng cara berpikire lho, Cak. Ojo bingungno menungso apa? Kon ngarani aku gendeng. Iya. Padahal sing nakoni ya luwe gendeng. Kentir. Oh, pedus. Ojo pedusnya kentir lah. Iki dituturi akeh angin, akeh udan, akeh banjir. Yo. Sing hati-hati lan waspada. Iku pesene wong biyen. Karena alam sudah tidak bersahabat. Karena lapo sama sahabat mbek alam iku. Alam sudah tidak bersahabat sama kita. Gatot koco ah. Loh, iya. Lah kok iso alam gak bersahabat iki maksud e? Soalnya kadang-kadang iso ono gempa, ono iki lah iku lho. Sahabate alam sapa? Yo sebetulnya manusia tapi karena dirusak oleh manusia sendiri. Wah, pinter le. Iya. Sampe cocok dadi menteri ya. Loh. Menteri perhutanan ngono gelem. Gak momo. Apa dadi makua? Gak menteri pedes. Menteri sekak. Menteri sekak. Aku dadi menterine sekak. Dadi menteri pedes kehutanan. Lah apa aku dadi pedes? Kon makua lah. Kesadar. Makane apa kok ora dirungokno ta? Wis tak rungokno tapi gak tak gugu. Lho apa digugu iku? Gugu. Gak tak trecet pokoke. Oh, iso lho buri karo sawur. Iya, iya. Api iki. Api apa? Omah sapa iki? Cak Suro. Lho, yo mesing duwe cak gendeng ta aku nang kene menunut tok. Lah iya kon ngono tapi kan kon nggoni iki. Berarti omamu goblok kon. Lah sertifikate sapa? Wis gak ngurusi sertifikat lapo? Gak ngurusi iki lho. Lah sampean kuwi nudur-nudur tok gak ngurus bingung iki. Wis pokoke omamu lah wis. Kok pokoke ya. Lah omamu tak nggoni marot aku ya apa gelem oleh. Ya gak apa-apa nggono ana lho. Bojoku sing ngamu. Sampean tau gak sih dimut unta rong dino? Aku nek dimut ambek ula tau, nek di unta gak tau aku. Ula? Ula. Oh, padahal sampean ula lho ya. Masa ana ula dimut ula? Iya. Lho kok iki? Lah jane aku ula dimut ula. Tarik ular, tarik ular, digigit ular, ding ding ding, ayah, bisa nggak? Oh, penari ular, digigit ular, penari, penari ular, digigit suroh. Tarik ular, tuwek lu, lo gak kau tuh? Apa lah? Lo gak suasana beda. Oke lah. Umpama sampean dadi genteng ngono ya, Bu. Aku dadi genteng. Ya. Enak iso nutupi oma, tapi sing paling seneng aku dadi sabun. Kok iso? Ya iya. Ya apa? Ono wong wedok adus, terus sabune dijupuk, aku digosokno awake. Tapi sampean meneng lho. Meneng ae. Soale sampean. Soale aku sabun. Terus. Wah, digosokno dodone nang. Tapi sampean meneng lho iki. Meneng aku sabun lho. Iya. Bareng ngono digosokno nang nisore weteng. Berat. Merocot sabunnya. Tapi sampean meneng. Meneng aku. Waduh, kurang didik ae rek aku. Merocot, merocot. Tiba nang got sabunnya. Salah bibi. Wes. Kok iso lho memenung sok enak-enak kok dadi sabun iki lho. Engko sampean dadi sikat gigi ngono ya apa? Dadi sikat gigi. Wah, apa? Nek cangkeme wong mesti basin terus. Tapi kan enak. Lah enak. Iso jipokan. Ora jipokan apa? Lah iku mau digosok-gosok. Gosok-gosokno nek cangkeme sing basin. Aku metu toko basin mulai wangi lah ambune. Oh dadi anu ae, dadi lengo wangi. Aku dadi lengo wangi jek seneng aku. Iya, lengo wangi ya. Tapi gak enak disemprotno kelek terus iki. Oh iya. Angel. Angel sendok.
sendok ya gak enak dirubukno cangkem. Lah enak lho sampean iso ro cangkem wong-wong. Lah paling mek ro intil-intilane mek. Lah apa kae intil-intil iku? Intil-intilane nek. Oh, iki sama sih bener. Dadi sempak. Nah, iku. Rata jatuh lagi. Utek ra usah dipek wong iki. Lah kok ya ngomongnya aku dadi sempak. Sama ini kita tadi menungso, Cak. Menungso itu adalah makhluk yang sempurna ya. Di antara makhluk lainnya. Iya. Makhluk. Makhluk. Ya. Apa makhluk? Makhluknya itu loh, nyemprot ini aku nirung sih. Masa sih? Makhluknya Allah yang sempurna itu manusia. Nah, gitu. Setan, malaikat kalah sampai menungso. Soalnya? Loh, menyembah dulunya. Oh. Kok gak tau menyembah no. Di kongkon mun mati menungso dudu nyembale sembah iku sitok tok Allah tok. Lah iya. Lah iya lah iya lah iya ngono aja sing ati-ati tapuk karo setan aman. Lah iya pokoke sama gelem ditapuk setan. Setane tapuk dhewe mbak. Kedeliar. Aku wis setan kedeliar iki. Loh setan-setan iki kene ketok kabeh aku. Mosok apa iki? Wedok kabeh iki setan. Setan pura cuk. Iso setan wedok kabeh lho. Lho kok iki bojomu ngamuk lah mesti ngene lho. Oh, kok sampe setan-setan wedok iku sik lak ngono. Weh, kita lak. Nek bojo gak tau ngomong setan, Cak. Gendruwo-gendruwo. Ah, bojoku nek ngamuk ngono kok. Iya. Kok lambe setan-setan wedok sing dadi bojo sampean nak ngono. Bojo sampean setan lho. Ya iya, terus tak waran ngene lho. Nek ngono kon ya setan wong kon ya wedok. Ngamuk tambah. Oh, disiram banyu panas aku. Berarti sampean setan. Ya aku melayu setan lho. Ya sampean setan mau sampean disiram kok. Lah ya aku dadi setan melayu. Setan iku mangan apa iki? Mangan ketan. Oh. Dibeset metu ketan iki setan. Somongane ngawak. Lho, yo. Pesanku siji, iki sing ati-ati udan. Udan iki ati udan angin. Dudu udan sembarangan. Sing eling lang waspada. Iku omongane wong tuwa-tuwa biyen. Nggih, Mbak. Lek kok niat mati yo mati yo kok. Nggih, Mbak. Lha lapa aku mati barang. Makane ngomong ku diruwakno deng. Lah kon gawe pitutur gak iso. Apa pitutur? Kok menungso iku kudu sing eling lan waspada. Apa-apa iki? Menungso iku kudu sing eling lan waspada. Nek apa kok menungso to? Kok gak wit-witan? Wit-witan gak iso diomongi ya ngomong dhewe dheke. Lho, sampe gak tau ngomong wit-witan. Ayo coba, coba jan ngomong maneh. Iso. Lho jan. Eh, jenengmu sapa? Lho kan gendengan. Kandane gendengan. Lah kon sing ngongkon no. Lah apa kon dikon gendeng kok gelem gendengan? Ya gelem. Kon sing ngongkon ya gendeng. Kan ya gendeng ya. Gendengan ya. Itu sebuah bukti bahwa Cak Eko ini ternyata kentir. Ternyata yang nyuruh juga kentir. Suruh ya kentir. Nah, itu. Ruh arek kentir ya. Ruh kentir gak? Bel. Ruh kentir gak? Kentir itu. Iket deh pikir, Cak. Nah, ketkir. Ah, ketkir. Gancuk. Oh, ya kon dewi sapa sing jancuk. Enggak, enggak teli. Enggak, kon sing enggak teli. Bel lah. Enggak pleki ya. Enggak pleki. Jamput. Oh, sedus. Sedus.